Antasena ngamuk. Anak Prabu Mandura mlayu, anak Prabu Ngastina mlayu. Kakang Penemban Durna ya mlayu. Iya aku nek ora mlayu kecekel Antasena mesti diwirang-wirangke kon nyanyi mentok-mentok. Apa Pak Guru? Arnendi ajeng wangsul. Arep bali kok malah dolan. Kuwi murid apa kuwi tak takon? Murid sae, Pak Guru. Murid apik dengkulmu mlocot kuwi. Ayo, Mbah, iki ora guru karo murid, tenguk sing apik. Nyuwun pangapunten, Ndara. Ndara sapa? Ngaku putumu kok Ndara. Ora usah kuwatir. Aku tekan kene iki nyekel kowe ora takon ngopo-ngopo. Lah terus Simbah Patih sing ngerti kahanan sejatine negara Ngastina. Nggih. Si wong Ngastina kae lenggah dampar tiron to, leres. Lajeng sapa Mbah sing kira-kira iso ngerti aku apa Kakang Pancawala kuwi pantes lu nggo dampar keprabon sing sejatine sapa? Ngastina menika nggadahi pusaka wujud gajah. Inggih menika Kyai Antisura. Kyai Antisura menika ingkang ngertos sinten ingkang benjangipun saged lenggah dampar kepraboning Ngastina. Menawi jengandika Anggir Antasena kepengin mbuktekaken monggo kula beta kula kanthi sowan wonten wantilanipun Kyai Antisura. Terus mangke panjenengan nyuwun priksa kalian Kyai Antisura ingkang ngraka Anggir Pancawala lan panjenengan menika pantes napa mboten lenggah dampar kepraboning Ngastina. Mangke menawi pantes tartemtu Kyai Antisura badhe nglenggahaken Anggir Pancawala menapa Anggir Antasena. Oh ngono, Mbak. Inggih. Yo, tak tutke kaya ngapa? Kanane Kyai Antisura monggo kula dherekaken. Sabaran mangambar ongas sumono madine luwih ana sasmintaning sun jagat wasisaning Bathara Prabu dereng sawetawis dangu rawuh jengandika Kanjeng Prabu Mandura wonten Mlajeng Ngastina ingkang rayi ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandha pepodo paduka Kanjeng Prabu Mandura sesembahan kula Prabu Baladewa jagat wasisaning Bathara Wayaktura jagat Padhe Indra Jaladewaku. Yai. Sakalangkung bapa raos sing manahipun ing Raka ing Mandura, dupi kula tampi timbalanipun paduka Yai Prabu Ngastina. Asung pambaginipun Yai sampun kula tampi akarya bombong bilawaning manahipun ing Raka ing Mandura. Namung keparenga kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing Raka kunjuk ngersa paduka Yai Prabu Kadang kula ing Ngastina. Yai Prabu Duryudana. Kula cancang bucahing weni dumaweng wijang urma keting werdaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging rakayuwanan boten langkung kasengcak wanggen jengandika lenggah Koko Prabu Baladewa sampun boten kirang prayogi piswanipun ing Raka ing Mandura dinten sakmangke menika wonten Praja Ngastina Yai Prabu Duryudana paman Wasa Jenar prayogakna pekenira anggone ngadhep ngarsane Mandira paman Patih Harya Sengguni. Kawula nun nggih anak Prabu sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara. Namung derelan sak samunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangkeming pangabektinipun ingkang ngabdi kunjuk nggih. Kula tampi hakarya bombong raos sing manah paman Wasa Jenar. Sumawana Bapa Durna.
Kasekecak nuanggen jengan tiga lungga wonten ing datul ya Brajanastina bapa Prambandurna. Kanthok blekuduk soal gembol semorante hawela. Kula nuwun inggih Ger. Sampun boten kirang prayogi piswanipun ing bapa ing Sukalima. Namung kemareng kula ngaturaken salam taklimipun ing bapa kunjung ngersa paduka anak Prabu Ngastina Ger, anak Prabu Duryudana. Kula tampi karya bombong raos sing manah. Mboten langkung kasekecak nuanggen jengan di lenggah. Kula naknan sampun boten kirang prayogi piswanipun ing bapa ing Sukalima. Wonten ing datul ya Negaring Ngastina dinten sak mangke menika. Apa dene sira Dimas Kartoparmo? Tatanen sanggaring Puranayaka lan punggawa kang modang gantung sebo. Aja nganti ning padha saur manuk jeneng Manirana diambabarake wigatining pasewakan. Lho diweji. Menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi jimat semban kula Kanjeng Koko Prabu Ngastina Kartoparmo kadangipun Kakang Iya. Koko Prabu Baladewa. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang rayi tadah wadana. Dene dinten samangke kula wantun ngrawuhaken dhateng jengandika Kanjeng Koko Prabu sesembahan kula ing Mandura. Monggo sak mangke mriku dinten pasewakan ing adat saben dipun wontenaken beneh kalawan ingkang sampun kelampah. Koko Prabu ari kelenggan sak mangke kathah ing badhe kula unjukaken ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu. Namung sadèrèngipun kula nyuntak dhateng gegembolaning raos kula. Mugi paduka Kanjeng Koko Prabu kepareng anglubirna sih samudra pangaksami dhateng ingkang rayi Ngastina pun Duryudana. Dene kula wantun cumalena hamboyongi dhateng rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura. Koko Prabu Baladewa jagat wasisaning Ubathara wayah tur jagat. Yayi. Nalika kula tampi nawala saking paduka Yai Prabu Duryudana tumuli kula surasa isining nawala jebul mriki lenggan sak mangke ngraka katimbalan sowan muter Negaring Ngastina. Anggenipun ngraka lumampah kadi kula gelak daya-daya prapteng datul ya Negaring Ngastina. Mboten wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ingkang ngraka ing Mandura kejawi namung enggalo kula mangertos menapa to sababipun dene paduka ngawontenaken pepanggihan kalahan beneh kalahan adat ingkang sampun. Mugi kepareng ambabarana ingkang sejati dhateng ngraka ing Mandura. Menapa sekintenipun Negaring Ngastina linuruk ladu batang pinurih dadi ajange rempon. Upami mekaten ingkang ngraka ing sagah damel tentrem Negaring Ngastina. Nanging menawi wonten bab sanes ingkang nedya paduka babaraken madaning pasewakan. Yayi, tumuli kula aturi paring dawuh ingkang raga nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda utama paduka Yai Prabu. Kula nuwun sewu nggih. Nadyan ngabdi kepatihan semanten ugi rumaos radi kaget manahipun ing bapa ing Plasa Jenar dene paduka ngawontenaken pasewakan ingkang benten kalahan adat ingkang sampun. Mugi kepareng paduka anak Prabu hamba barana ingkang sejati. Kula nedya midhangetaken ingkang tetela nggih anak Prabu Ngastina. Semanten ugi ingkang bapa nggih. Tumuli kababarna. Mboten kitang sekedhik aturipun ingkang bapa ing Sukalima mangke saged dados cecolok obor penggalih paduka anak Prabu hamba bati ngarungkut madangi pepeteng penggalih paduka anak Prabu Ngastina nggih anak Prabu Duryudana. Paman Hari Sengguni Bawa Durna. Inggih wonten dawuh Yai. Nggih wonten timbalan nggih. Dinten samangke kula boten badhe ngrembak perkawis Kanalindran, tuwin kula boten ngrembak perkawis kedaton. Agengipun kula boten ngrembak perkawis kawula Negaring Ngastina. Namung wonten ing madyaning pasewakan menika istrinipun kula badhe anyuntak dhateng gegembolaning raos kula. Perkawis menapa Yai? Boten sanes kejawi amung perkawis antawisipun Pandhawa lan Kurawa. Nuwun sewu. Badhe ngrembak menapa malih perkawis Pandhawa lan Kurawa. Menapa Yai Prabu badhe damel karti sampeka srana nyingkiraken dhateng para Pandhawa. Menapa Yai Prabu badhe damel sarana anggen paduka tansah tumindak boten prayogi kelawan kadang-kadang paduka para Pandhawa. Nuwun sewu Yai. Menawi madyaning pasewakan agung menika badhe ngrembak perkawis paduka anggenipun badhe damel srana lan cara damel kacintrakanipun para Pandhawa, kula nyuwun pamunten, kula nyuwun pamit. Sababipun menapa? Nuwun sewu. Mejinipun Yai Prabu menika emut. Mejinipun Yai Prabu menika kemutan. Lan sakmangke mboten perlu dipun
ilmutaken dhateng sinten kemawon andhasipun Pandhawa lan Kurawa menika tasih tunggil daging adaging. Pandhawa lan Kurawa menika tasih sederek sami-sami turasing Begawan Wiyasa ing Saptawarga. Nanging sabab menapa pendak-pendak Baladewa sowan wonten Garing Stina ingkang dipun rembak namung mejahi para Pandhawa. Pendak-pendak Baladewa sowan wonten Garing Stina ingkang dipun rembak namung damel cintrakanipun para Pandhawa. Kula nuwun sewu Yayi, menapa boten langkung prayogi menawi jagat Ngastina menika dipun isi katentreman lan karukunan. Saranipun paduka kedah manunggal kaliyan kadang-kadang paduka para Pandhawa. Sumangga nipun badhe mestani menawi kathah ingkang sami nyebat Pandhawa lan Kurawa menika tasih daging adaging, kula lan Pandhawa menika tasih sederek menika sumangga ning wiwit biyen tekan saiki, wiwit kuncung ngantos gelung, wiwit jabang ngantos traprang, Pandhawa menika kula anggap satru mungking cangkraan. Yayi, kula nyuwun sewu, kula mboten butuh dipun wejang. Wonten mriki menika ingin dados Nalendra Duryudana, kula wenang murba, moh dipurba, kula wenang masesa, moh diwasesa, kula wenang mrentah, moh diprentah. Kula wenang babaraken menapa ing dados wigatining pasewakan lan sedaya nayaka punggawa sesepuh ingkang sami rawuh wonten ing madyaning pasewakan menika kedah sami midhangetaken menapa ingkang dados kegimbolaning raos kula. Inggih. Nah itu lho mekaten tumuli kula aturi paring dawuh badhe ngrembak perkara menapa antawisipun paduka Yai Prabu badhe ngrembak Pandhawa lan Kurawa. Ora Bu, wonten dawuh. Kula nyuwun dawuh saking panjenengan. Bentenipun Pandhawa lan Kurawa menika menapa? Mboten wonten. Dasaripun menapa panjenengan paring dawuh mekaten. Sekawit sampun kula aturaken sami-sami turasing Sang Begawan Wiyasa. Turasing atapa rembesing madu menika para Pandhawa lan Kurawa. Menika tumrap kula mboten wonten bentenipun. Menapa to sababipun kula matur kados mekaten jalaran raos kula menika ngrengkuh Kurawa menika tanpa beda kaya dene Pandhawa, Pandhawa menika kula rengkuh tanpa beda kaya dene Kurawa. Menika pangraos kula. Amargi kula menika tiyang sepuh. Kula menika sing dituwake, kula menika dianggep wong tuwa. Wonten pundi jamak limahipun ing atasipun wong tuwa menika sumurup dhateng rayi-rayinipun, anak-anakipun sami bentak sirah, sami regejegan. Tertentu ingkang dipun ajab namung kerukunan lan katentreman. Nggih, matur nuwun. Tanging tumrap kula nadyan jagat menika walik watu. Nek Duryudana kon rukun karo Pandhawa, mboten badhe saged kelambahan. Dasaripun menapa? Dasaripun kula sampun nganggep yen to Pandhawa menika mengsah kula. Yayi, mbok sampun kados mekaten mangke. Menapa to sababipun dene kula matur ing kados mekaten ketok banget. Yen panjen Pandhawa lan Kurawa menika mboten wonten bentenipun nanging sabab saking menapa gesangipun Pandhawa lan Kurawa menika benten. Gesang ingkang pundi? Paduka sampun ngenyam kamukten negari Ngastina, Pandhawa sampun ngenyam kamukten negari Ngamarta. Nggih, dipun wawas kanthi netra lair panci sami-sami ngenyam kamukten. Nanging kula nuwun sewu. Batin kula menika dadi ratu ora jenak. Batin kula dadi ratu ora tentrem. Kula lenggah dampar nadyan kebegan Brana Picis, kula menika ratu derajat pangkat ora kurang. Ning nek sampeyan weruh karo kahanane atine Duryudana, ora Bu, ingkang kula raosaken pendak dinten menika namung rasa waos kuwatir semelang durga ngongso-ngongso. Menapa to sababipun kula nggadahi raos kuwatir? Krana tansah gumana musik wonten paningalipun Duryudana menawi Pandhawa gangsal angucik ke Prabu Ngastina tan wurunga negari menika badhe wangsul dhateng pangawaosipun para Pandhawa. Ing mekaten Duryudana boten nggadahi kamukten sakadang kadihan kula. Langkung-langkung menawi ngemuti dhateng lampanipun Kurawa lan Pandhawa kathah sanget bentenaken. Bentenipun pendak-pendak Kurawa gayuh kanugrahan. Pendak-pendak Kurawa mbudidaya gayuh wahyu ora tau kelakon, ning Pandhawa mesti kelakon gayuh kanugrahan. Monggo padha-padha titaing dewa. Nek ngonten dudu Pandhawa lan Kurawane sing luput, ning dewane sing banjine banjiladan. Menika ingkang kula mboten remen gesang wonten ing alam padang. Ing atase dewa nitahke titahe yen Pandhawa dimbanjine, yen Kurawa dimbanjiladan. Kuwi adalah jagat Dewa Bathara. Mangke Yayi, kula aturi sabar sawetawis.
Sampun ngantos dengan Hyai Prabu menika nglepataken dhateng para Jawata nyatanipun panjenenganipun gesang wonten ing Madyapada menika ingkang nitahaken para dewa. Menawi ngantos panjenengan menika mangke paring dawuh kados mekaten tumuli wonten dukanipun para Jawata menawi ngantos para dewa menika ndawahaken welak dhateng para titiyang Ngastina ateges panjenengan menika damel sengsaranipun para kawula sak negari Ngastina. Kula aturi sabar. Sampun lepataken dhateng para dewa nanging monggo kula aturi metang kula aturi anggelar tuwin kula aturi anggulung menapa to sababipun dene kados mekaten lampanipun kula nuwun sewu menawi kula jlentrekaken menika mangke sedalu mubut mboten wonten pedatipun namung ingkang langkung wigati Yayi dumrawi kula ing Mandura nuwun sewu menapa to sababipun dene para Pandhawa menika tansah pikantuk kanugrahan jarang para Pandhawa menika tansah teteken ati suci pepayung budi rahayu mboten nate tumindak ingkang mengeng saking angger-anggering kautaman mboten nate tumindak angkara budi candala nuwun sewu ingkang dipun tindakaken dening para Pandhawa nika bebasanipun paring sandang wong kawudan paring pangan wong kaluwen paring payung wong kudanan monggo katindakaken tanpa pamrih mila mboten omah aneh menawi kathah sangganing para kawula ingkang sami tresna kalian para Pandhawa pamya Pandhawa menika manjing wana tertentu dipun wilujengaken dening para Brahmana ingkang mapan wonten telenging wana sabab para Brahmana menika kala wau sampun keputangan budi kalian para Pandhawa menawi Pandhawa manjing wonten ing Karang Pradesan tertentu saged dipun sengkuyung dening para kawula Karang Pradesan krana kathah sangganing para kawula Karang Pradesan ingkang sami keputangan budi kalian para Pandhawa upami Pandhawa menika mapan wonten satunggiling negari tartemtu nalindra wonten negari menika tansah njunjung dhateng para Pandhawa amargi negari menika nate dipun labuhi dening para Pandhawa menika lho Yai dados tiyang gesang wonten alam padang menika kedah netepi dhateng kewajibanipun sampun ngantos dupe paduka menika nalindra ingkang sugih tumuli ropian-ropian remen-remen mboten nate ngucapaken syukur dhateng resanipun dat kambur wengdat kula nuwun sewu dewa menika maha prisa Gusti menika maha wikan Gusti tartemtu paring kanugrahan dhateng umatipun ingkang tansah nguncupaken asta ngunjuk syukur kersanipun dewa nanging Gusti ugi badhe baring dedosan dhateng sinten kemawon ingkang lirwa dhateng kewajibanipun agami nggih matur sembah nuwun pangandikanipun Gusti Prabu badhe kula agem pawan wonten dawuh wonten pangandika menapa badhe paduka aturaken dhateng Kang Putra sareng kula petang-petang panjenenganipun anak Prabu Duryudana menika kula nuwun sewu penggalipun janjanipun mboten kok perkara sengit ning perkara meri Bloko Suta pancen kula meri lan kabuktenipun Pandhawa ing atasipun negara Ngamarta menika namung saprawa lulase negara Ngastina ewadene kabagyan lair lan batin sinanding dening para Pandhawa ning kula menika nadyan kebegan kabagyan lair ning batin kula ora iso tentrem ora iso jenak ora iso jenjem sampeyan mangparing pangandikan supaya iso gawe padhang atine Duryudana nuwun sewu nggih menika sanes lepatipun Pandhawa lan Kurawa menika sanes lepatipun paduka anak Prabu nanging nuwun sewu menika lepatipun ingkang gula wentah Pandhawa lan Kurawa sinten sing gula wentah kok panjenengan dadak ndangu lho ingkang gula wentah Pandhawa lan Kurawa menika nuwun sewu gurunipun Pandhawa Kurawa menika sinten gurunipun Pandhawa lan Kurawa menika Kakang Penemban Durna wiwit cilik nganti tekan gedhe wiwit kuncung nganti gelung wiwit jabang nganti craprang Kakang Durna dipun pasrahi supados gula wentah Kurawa lan Pandhawa lah kok dadine kok beda nek ngoten ketok banget guru sing banci ndhe banci ladan nek Pandhawa dinewehi ngelmu sing migunani tumraping urip ning nek Kurawa dinenehi ngelmu sing genthong umos tegesipun mboten wonten nyatane kula nuwun sewu lho nggih monggo kula aturi nimbali ingkang kawogan kula namung saged matur kados mekaten menika wonten lepate ngatur kula Diagung Pangaksami Duna wonten dawuh Duna wonten dawuh nggih menapa inggih dipun ngendikaken Paman Haryo Sengguni menika kados mekaten kelampanipun kandhak mlakucuk swalu kembal Somarante hawala Dik Pate pripun
Mbok nek omong ki nganggo wewaton aja waton omong. Wong nyalake wong liya ki penak banget. Wong urip niku kulinakno ngilo karo gitoke dhewe. Aja sok ngonceki karo tumone wong liya. Nggih. Sampeyan muni pripun wau? Nuwun sewu, ketok banget nek sampeyan bancine Banjilatan. Sing bancine Banjilatan nggon pundi? Sampeyan kula wentah Pandhawa lan Kurawa beda banget dadine. Perkara dadi karo ora niku ora gumantung gurune, ning gumantung karo murite, ngaten. Merga kabeh niku kula paringake wangsaning ilmu sing migunani tumraping murite. Gumantung karo murite nggone nampa ilmu mau iso temen apa ora. Kula nuwun sewu lho Dik Patih, kula menika manjing dadi guru niku budidaya supaya dadi guru sing apik, sing iso digugu lan ditiru, ora kok guru wagu tur saru. Nggih. Sampeyan nek omong niku nganggo waton aja sok nyalahke karo wong liya. Sampeyan niku kula westani golek pendhok supaya ketok. Sampeyan ketok teng pasuryane anak Prabu Duryudana, ning sampeyan ngidak-idak sirahe wong liya. Idak-idak sirahe Begawan Durna. Sampeyan nglupute kali kula. Ah, nuwun sewu lho, dadi guru niku ora gampang, ora gampang. Sampeyan ampun ngawu gawar ngawur nek omong. Nganggo waton. Pate kok waton jeplak. Lho kok kasar sampeyan. Kasar mawon sampeyan yo ngarani kula sapenake dhewe kok. Lha nuwun sewu. Kula niku dadi guru niku duwe ngelmu. Ngelmu niku mujudake banyu sing bening, kan? Wondene murid niku sesa-sesa nggone nampani banyu menika kala wau. Murid niku kula embake kaya dene wadah sing resik. Nek Pandhawa niku wadah sing resik tur ya apik wadahe. Kula soki banyu ngelmu kula ya iso dienggo penguripan, iso dienggo urip sak teruse. Mula ya ora aneh Pandhawa niku mesti dadi mergo wadahe wadah resik. Ning kula nuwun sewu lho. Kurawa niku lho Dik Patih nuwun sewu. Kurawa niku kula upamake wadah wis borot tur reget. Dadi kula soki banyu bening niku ora kok iso dienggo penguripan ning mbrebes mawon. Nuwun sewu. Sampeyan niku duwe kewajiban. Kewajiban kula napa? Ngerti nek Kurawa niku wadah borot tur reget kok sampeyan ora nambal. Kula niku pendhita dudu tukang nambal ban. Kan? Wis tau ngerti kula pasang ban pres ngoten. Kula niku brahmana, kula niku guru padake tambal ban. Lha nuwun sewu lho Dik Patih, nuwun sewu. Sedaya menika gumantung karo nggone tumajuh para murid nampa ngelmune Begawan Durna. Oh, sampeyan ora ngerti kok. Nek teng pamulangan saka lima niku ben bedane akeh banget. Nek Pandhawa niku kula paringi ngelmu ya ditampani tenan, ya diestokke tenan. Pandhawa, kowe sesuk teko ning Sukalima. Jam 7 esuk kudu tekan Sukalima. Pandhawa 5, Puntadewa Werkudara Janaka Klasdewa. Setengah 6 wis teng sekolahan. Guru teko niku dicandak tangane, diambung tangane. Niku tandha nek murid sing tresna karo gurune. Nggih. Kula wenehi ngelmu ya diestokke tenan, digatekke tenan. Pandhawa, ngelmu iki ngelmu atos sing balung kulit kulit. Kudu tok lakoni poso 40 dina 40 bengi. Ya do dilakoni tenan ora ana sing nglirwake dawuhe guru. Mula ora aneh nek ngelmu niku ya iso kelakon. Mergo tetembungan ngelmu iku kelakone kanthi laku, lekas lawan kas tegese kas nyantusani. Oh, tembang Asmarandana. Goblok. Niku copong, pocong. Kan? Nggih, nggih. Ya diestokke tenan. Nek sampeyan ngerti Kurawa, oh, Kurawa niku jan keparat tenan kok. Nggih. Ngoten nggih, Kakang. Nggih. Kurawa 100 Kurawa. Sesuk jam 8 kowe tekan Sukalima. Tak wenehi atos sing balung kulit-kulit. Sendika menemban, sendika menemban. Kabeh do semaur ketok gumyak lan rame. Ning bareng kula tilik teng sekolahan, setengah 9 durung ana wong. Setengah 10 ming citraksi karo Durmagati. Niku kowe do nggawa kertu, ora. Liyane do teng mburi Sukalima do cliwik, ora dadal. Apa ora kebangetan kaya ngoten niku? Nggih, nggih Kakang Durna nggih. Iki lakonana. Pusaka iki kudu tok lakoni, aji-aji kudu tok lakoni. Nglakoni 40 dina 40 bengi. Poso. Aja nganti mangan apa-apa. Aja nganti sedak karo wong wedok. Do sendika. Ora ana sing kuat, kabeh gagal kabeh. Citraksi kuat poso teng Sentong 40 dina karo bojone ning jero. Ayo betah wae. Nggih. Do nonton film. Penyakit tenan. Nggih. Dadi aja nglake karo Begawan Durna.
Nuwun sewu lho Dik Pati, nuwun sewu. Ngendikane Nak Prabu Duryudana niku pancing para leres. Nek Kurawa karo Pandhawa niku akeh banget bedane. Nuwun sewu. Wong cak-cakane ki mawon beda kok. Sing jeneng Pandhawa menika ngarake Pasewakan Agung. Monggo ratune durung lenggah. Niku wis sander para Nerpati Punggawa Nayaka kabeh sedeku mari telu ora ana sing wani kemecap yen Nalendrane durung kemecap utawa durung paring pangandikan. Nggih. Niku Pandhawa. Kula wis bola-bali melu Pasewakan Agung negara Pandhawa. Ngamarta, Ngamarta. Nggih. Mriki benten ratune wis lenggah, Nayakane rung ana. Lho, kursine isih kosong. Niku napa pantes kaya ngoten niku? Aja kok Nayaka. Nuwun sewu lho, Di. Niki mboten kok elek-elek negara Astina mboten. Nek niki kenyataan. Nggih. Sing jeneng Karawitan Ngamarta karo Pandhawa wae beda kok. Oh, beda. Beda sampean tak kandhani. Sing jeneng Karawitan Ngamarta niku penabuhe, wah. Anggres jame kudu ngiringi sanata lenggah jampar ya to lenggah kabeh, ora ana sing cemuit. Mula jenenge wiyoga. Wi menika wis ngarani yoga menika tapa brata. Patrape wong nabonu kaya tapa brata. Lungguh sila ngadhep gamelan, ora cenanangan minggok nono mringgok mrene. Nggih. Niku Karawitan Pandhawa. Jenenge napa? Pandhawa Laras. Oh. Nggih. Sindene wae kaya ngoten kok sinden Pandhawa niku nggih apik-apik kabeh. Dandan yo ayu-ayu kabeh. Seragam kabeh, brose padha kabeh. Ya men cetelane beda-beda. Nggih, nggih. Niku kabeh ya do meneng kabeh, ora ana sing cemewit. Beda karo sinden Ngastina. Ah, sinden Ngastina ki nek ana pangan wis ra gagas dayoke sapa? Cemal. Wancine muni sasi siswa ya karo mama. Cacing kan. Nggih. Lho, ngandha. Urung wiwit gamelane muni wis sendhe-sendhe kancane turu. Wah, lah pripun wis sepi. Kon danai pira nek kaya ngoten iki? Nggih. Kakang Durna nggih. Dadi sampeyan pun ngalahke ali kula. Ning Mang Tintinge awak sampeyan piyambak, Mang Tintinge kahanan Kurawa piyambak. Nuwun sewu lho, Di. Niki janjane kula mboten ajeng elek-elek sampeyan. Ning kaya ngono niku janjane mung kari srawunge. Nek bocah niku disrawungke papan sing apik, bakal dadi bocah sing apik. Nek bocah niku papan srawungke papan sing ora apik, bakal dadi ora apik. Lah, Pandhawa mangka srawunge ya cilik karo pendhita karo brahmana ing mapane ning alas. Mula tememen ngelmune ya dadi tenan. Ning Kurawa niku nuwun sewu. Sing ngomong Kurawa sapa? Kula. Lah. Niku. Mula ya Kurawa ki nek dinaiki ilmu apa-apa ora bakal iso tememplek wong srawunge wong kaya ngono. Wis sampean nyalahke aku. Ora nyalahke sampean, ning nyatane kula niku ya wis momong Kurawa kanthi apik-apik. Lah kok sampean ngunekke kula ora jegos momong para sata Kurawa. Kula ora ngunekke ora jegos. Ning sampean niku sing nuwun sewu lho, senengane nyalahke kali kula. Kula ora nyalahke, kula niki mung matur napa anane. Napa anane sing kepripun? Wong nyatane kula ya ora salah. Lho nuwun sewu, nek carane kaya ngeten iki sampean tegese ngidak-idak kula. Sing ngidak-idak sampean dhisik. Sampean sing ngidak-idak kula, sampean golek rai ning idak-idak kancane. Kula mboten golek rai ning sampean niku gurune Pandhawa Kurawa napa dudu. Gurune Pandhawa karo Kurawa. Ning guru sing apik napa guru sing apik? Kok sampean ngarani sing elek? Nek terang ngoten niku ora trima. Kula ora bakal trimake perkara niki. Lho nek ora trima ajeng apa? Lho, kula manut trima ora ajeng napa kula manut? Hei! Wong gerang-gerang ora toto. Bodoro. Wonten dawuh. Niki teng pundi? Terminal. Anu Pasewakan. Tamalario, wonten dawuh. Niki teng pundi? Pasewakan. Sampeyan ku wong tuwa napa bocah? Inggih tiyang sepuh. Nek wong tuwa kudune ngerti tatanan. Ratu nedeng sine kok sampeyan teng slumong sampeyan ae dhewe. Syukur. Nek ora marahi senengane kok sing marahi nek marahi ya. Nek ra dinekke aku ya ora bakal males. Ae senengane marahi nek mudun apik-apik kok ora biasa. Sampeyan niku sing kula niki wis meneng-meneng kok. Ah sampeyan niku kula ya ora meneng kok. Sampeyan niku ora. Bela, nggih. Iso do meneng ora? Nggih. Yai, kula nuwun sewu. Menawi caranipun mekaten paduka slaminipun namung badhe nggadahi raos panggresah duwin panggresula. Sampeyan ngaten. Pitanganipun sampun ngantos dipun tebih-tebihaken. Nggih.
Pitanganipun sampun ngantos dipun damel tebih, dipun damel cekak kemawon pangraos panjenengan Yai Prabu latur ing rengkuh Pandhawa menika menapa dados kadang paduka. Menawi pangraosipun Yai Prabu menika tansah Pandhawa menika dados mengsahipun Yai Prabu dumugi jaman menapa kemawon panjenengan boten badhe jenak, tuwin boten badhe sekecul gadhah panegari Ngastina Yai. Koko Prabu Baladewa wonten dawuh Yai. Dereng ngantos purna anggen kula nampi sabda pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu. Menika boten pangging kados suhanipun anak kula pun Pancawala kaliyan pun Antasena. Ila jagat wasisaning Bathara wayah tur jagat Yayi. Mbok menawi suhanipun Pancawala kaliyan pun Antasena menika wonten wigatos tumrap Timbalana. Wigati sampun menapa? Menawi sak mangke nggadahi sedya ingkang sae tumuli paduka Yai Prabu kedah nglenggari Bawa Leksana. Nanging menawi namung badhe damel bebudhek banyu bening kawontenan negari Ngastina. Kedahipun dipun emotaken lancur-lancur Pandhawa menika Yai. Ora bulenggah ingkang langkung prayogi. Kawula nistaken dawuh. Ana Hanung Hanindita. Bocah mursid isa mikul dur mendem jero karo wong tuwa aja mung kandheka ning pangucap. Nanging kababaro dadi pakarti. Pancawala padha raja saprapta munggir cah bagus. Nunamit pasang kaliman tabi tinebina nyiloduni dumawahing tawang tuwang wa Prabu. Kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektinipun ingkang putra pun Pancawala kunjuk ngersa paduka Kanjeng Prabu Ngastina. Ndak tampa nggih cah bagus. Ora liwat pangestu ning wakmu Ngastina Tambanana. Kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Prayoga nunggu ngadhep ngarsaning wakmu Ngastina. Ninggi wae sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang putra pun Pancawala. Antasena, anakku nggih cah bagus padha raja sapraptamu. Slamet Pakdi. Nering sambi kala praptaku ora nemu alangan sewiji apa. Aku ngaturke bektiku katur ya Pakdi. Antasena anakku cah bagus. Ndak tampa pangestune wakmu Tambanana tak gegem ndadekake jimat. Pancawala anak lanang padha raja sapraptamu. Nuninggi wa Mandura. Kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk wa ya tak tampa. Pangestune wakmu Mandura Tambanana kula pun dinggo jimat pariping dayanana ing kasantosan. Antasena padha raja sapraptamu. Pangestune Pakdi Bule. Hus. Lah piye? Antasena. Ana dawuh apa Pakdi? Aku ki ratu Nalendra Mandura, jenengku akeh, Baladewa Waning Pintu Wasi Jaladara Anom Kakrasana. Kok Kakrasana Karsana lan sak piturute kuwi jenengku kabeh. Aja nyebut Bule. Oh ya wis. Lah ora ngerti wong aku ki wonge apa anane. Ya nyuwun pangapura ya Pakde, nek aku ora entuk nyebut Bule. Nek Bule ki sirikane Pakde aku ya nyuwun pangapura wong biasane aku nek ning endi-endi nyebut sampean ya Bule. Ewadene mengko aku ora entuk diparengake nyebut Bule ya aku nyuwun pangapura. Nek Bule kuwi sirikane Siwa Mandura. Wis balenono ping 1000 ngas. Malah Bule. Oh iya ya lali aku. Lali. Bektiku katur Pakdi Mandura. Tak tampa pangestune awakmu Mandura Tambanana ndak gegem ndadekake jimat. Wayah Mas katuran Karaharjan nggih. Inggih Eyang Patih wilujeng ring sambi kala bekti kula kunjuk Eyang. Iye kula tampi. Wayah Mas Antasena wilujeng. Hooh Mbah. Slamet tekaku, bektiku katur ya Mbah. Inggih, kula tampi nggih. Ah, putuku Pancawala padha raja sapraptamu nggih. Eyang Premban Sukalima wilujeng bekti kula kunjuk Eyang. Ya tak tampa. Putuku cah gagah cah bagus Antasena padha raja. Slamet tekaku Mbah. Bektiku katur ya. Ya tak tampa. Ping wong loro iki mau. Heeh. Ora ana kancane, ora ya mung karo kakangku Pancawala. Oh ya syukur. Aku mau ya liwat ngarep pertapan Sukalima. Sepi. Panjen aku tindak ning Ngastina ya mesti sepi. Sing ning ngarep ming Mbah Putri tok. Mangani tandurane tanggane mau. Ora tak elekke. Leng elekke piye wae aku ora iso omongan karo kewan kok. Hus.
Omonganmu kuwi lho, sithikane kok nylekik. Ayo digusah, ditabok bokonge kowe engko cemburu. Mau tak tabok bokonge kowe cemburu. Waton ora nengah-nengah. Bokong pinggir wae. Oh iya iya. Ya sesuk nek aku liwat tak taboke gen. Tak cethote. Heeh. Pancawala, wonten dawuh Antasena. Ana dawuh apa, Pakde? Ing antaraning bocah loro, sapa ingkang bakal matur? Wis Kang, kowe matura. Aku tok jak mrene kuwi mau janji nalika tekan Randu Gumbala mau, aku tok kanthi ning negara Ngastina tok nggo jagani kowe matura wigatine apa? Engko nek kira-kira Siwa Ngastina lan kabeh sing lenggane kene iki nesu, kowe ora usah wedi, kowe nggo aku. Iya, Dimas. Wis kek matur apa anane kowe sing tok kandhake karo aku ning Randu Gumbala mau. Iya, Dimas. Tak tatane dhisik supaya aja gawe sengkel penggalihing Kanjeng Prabu. Ya sing ati-ati ya, Kang. Iya. Pancawala, wonten dawuh wa ning wigati apa? Dene sira sowan ana ngarsaning wakmu Ngastina. Nggih, ingkang sepisan ngaturaken bekti kula kunjuk ngersanipun wa Prabu Duryudana. Dene ndungkap angka kalih sowan kula menika namung nuruti dhateng drenging raos ingkang sampun tan bangkit pinambeng. Anggen kula kepi lan kumacelu kepengin sanget sowan paduka Prabu Ngastina. Ya, ana wigati apa? Ingkang sepisan ngaturaken bekti dening ingkang wong kalih. Estunipun badhe munjuk atur nglairaken dhateng pangunek-uneking raos ingkang sawetawis mapan wonten telenging manah kula wa. Ya. Gage matura wigatimu apa? Kejawi ngaturaken sembah bekti kula kunjuk ngersa paduka Prabu estunipun anggen kula sowan menika inggih waleh-waleh menapa estunipun badhe nyuwun dipalilah paduka. Dipalilah bab apa? Kejawi ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti ngersa paduka Prabu estunipun anggen kula badhe munjuk atur menika wonten suka lilaning penggalih paduka. Aku kudu kepiye? Kejawi kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Wis aku wis. Aku wis ora rampung-rampung iki. Kowe iki kan duwe pepinginan ning atimu ora tekan. Ngono kuwi sing aku ora seneng. Dimas piye? Kaya-kaya ora wani matur ngersaning Kanjeng Wong Ngastina. Nek ora wani kowe aja ning kene. Ning ngendi? Ning mburiku kene. Iya Dimas, tak tembungke. Iya, nanging aja dadi pasulayan. Wah, kowe iki padha bapakmu. Aja dadi pasulan-pasulan piye? Nek wis nidiniati ngene iki kudu apa-apane wani, padangane wani, petengane apa meneh. Nek cara aku ngono. Iya, ya mung ngrasaku ora penak. Pindah nggon. Ora penak kok bingung. Antasena piye? Ngene, Pakde. Terus terang bae ora usah dadak ditutup-tutupi, aku ngetutke kakangku Pancawala. Yo. Sing wigatine nalika ning kasatriyan Randu Gumbala, Kakang Pancawala ki rerasan karo aku. Rerasan bab apa? Rerasan nggone kepengin dadi ratu. Lho, kepengin dadi ratu. Ngenteni lengsere bapakne mesine bakal dadi Nalendra marang sapa meneh. Negara Ngastina bakal tiba kejaba mung anakku Pancawala. Ning karepe Kakang Pancawala iki ora dadi ratu ning Ngamarta, ning dadi ratu ning Ngastina. Lah, tekane rene nganti karo aku ki janjane dhewe arep mrene dhewe, ning ora wani mergane wedi karo pakdi-pakdiku Kurawa. Yo, tumuli ngejak karo aku. Nalika semono Kakangku Pancawala ngendika ngene iki. Dimas Antasena, aku terno ning Ngastina. Aku pengen ngrasake lungguh dampar keprabon ning Ngastina. Ora ketang amung telung kedheping paningal, ora ketang amung sak uruping damar, sak umuring jagung, aku tak ngrasake dadi ratu ning Ngastina. Mula aku terno. Nek ana apa-apane Dimas Antasena kudu iso ngrampungi karya, merga Dimas Antasena ngerti to pambegane pakdi-pakdi Kurawa, siwa-siwa Ngastina. Mesti aku bakal lara nek ora nganti Dimas Antasena ngono kuwi. Nah, aku sing dadi wakiling Kakang Pancawala terus terang bae
Tekane Kakang Pancala tekan kene iki mung arep kepengin nyuwun ngambil dampar. Ora kita ngomong sedhela, Kakang Pancawala kepengin lenggah dampar ke Prabu Ningastina. Wis, kuwi wae rasa tak dawak-dawakke rembuke ndak selak kewengen. Pakde mengkari entuk apa ora? Nek entuk matur nuwun banget, nek ora iki sing ngamuk aku. Wis ngono wae. Jagat Dewa Bathara. Kok ora buka kados pundi? Kowe lah dalah bocah iki nek mejenun ya ngono kuwi. Omong apa anane cobloko kaya bapakne. Lah aku nek ora apa anane ming ting plintut ki ra seneng. Apa anane gek padang, gek rampung. Nek arep perang ya yo gek perang. Nek arep tok wenehke dampare ya kene sampean lungguh dampar, medun saka dampar. Terus kabeh nayaka iki lunga kabeh, kakangku meng lenggah dampar, aku sing dadi nayaka. Wis ngono wae. Paman Deswundi, monggo klasa bantal digulungi. Jagat Dewa Bathara, yen nek sing nembung Pancawala piyambak kemawon lari menika mboten gadahi kekiatan. Nanging nuwun sewu lho, Nger. Ingkang ngendika menika lingking duweni kekiatan. Bocah srogal-srogal ning nyemelangi. Wah, Jagat Dewa Bathara, Yai, saenipun dipun paringaken. Estunipun menika putra paduka piyambak, jernyatanipun tembungipun namung ngampil, boten ketang namung telung kedheping paningal, boten ketang namung sauruping damar saumuring jagung. Pancawala kepengin dados nalindra wonten negari Ngastina. Awon menapa dipun paringaken? Sabab menawi boten dipun paringaken menika mangke kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Tan Wurunga Antasena ngamuk ning Ngastina, ora yo ngono to, Nger? Heeh, tepat. Ngono wae. Ya, saya deg-degan kula. Pripun Kakang Durna? Oh, monggo Nger, pados kontrakan anyar mawon, Nger. Kisah saking negari Ngastina mriki. Menawi ngantos Antasena menika ngamuk, oh, bocah menika ndugal kewarisan. Menawi ngantos Antasena menika nggih damel geger wonten negari Ngastina, sinten ingkang badhe napakaken ridanipun Antasena? Oh, nyemelangi, Nger, menika nyemelangi. Samangke ora aturi maringaken nggih mawon. Ha napa-apa tumon ing atase Nalindra. Kula mriku ratu kok nyilih-nyilihke negara dhateng sinten nggih mawon. Menawi ngantos kawanguran dhateng putra Pandhawa sanesipun Tan Wurunga dadi kemeren. Yen putra Pandhawa padha kemeren mesti do nyilih negara Ngastina. Terus kula niku ratu sing kepiye? Ratu dianggep sing kaya ngapa? Boduna. Mboten dawuh. Kula aturi pariwasan dhateng Antasena mriku. Oh nggih, inggih ngesaken dawuh. Oh, lole gondhok lekudu suwaru gembol semua lole semua rantai wela. Antasena? Iya, Mbah. Iki gandeng bingung pengali anak Prabu Duryudana. Mula tumuli aku yang bakal meneh wangsulan karo kowe. Simbar paring dawuh apa? Ngene ya, Nger. Perkara iki ora gampang, perkara iki ora ming sak gampang malih epek-epek tangan. Waduh. Wijane basa Indonesia lho, Mbah. Heeh. Ning tak jawake. Membalikkan telapak tangan ki malih epek-epek tangan. Iya. Mula kudu dirembuk sing nganti apik-apik. Ah iya. Kowe nunggu nang alun-alun dhisik ya, Nger. Nunggu nang alun-alun. Perkara iki bakal dirembuk dening para penisepun negara Ngastina, klebu anak Prabu Duryudana ingkang bakal ngrembuk. Ora-orane ento anak Prabu bakal owel yen to negara iki disilih dening Pancawala jer kuwi anake dhewe. Heeh. Mula kowe nenten ana ning alun-alun. Ning alun-alun? Heeh. Ya. Ning janji lho, Mbah. Janji apa? Nek nganti Siwa Ngastinagara ki sing tak goleki pisanan dudu sapa-sapa ning kowe. Kowe sing tak goleki. Nek diketemu nuwun pangapura, aku wis nggawa glugu tak ngeceki kowe. Mbok aja glugu. Oh, mengono kok gawe trata pikir lho kowe. Ning tenan wis, metu njaba dhisik, aku sing tanggung jawab. Aku sing bakal meneh wangsulan karo kowe. Negara diwenehke Pancawala apa ora? Ya. Nek ngono aku nyuwun pamit metu njaba. Ya, sing ati-ati aja kaya bocah cilik, Pakde. Aku nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Pakde Mandura aku nyuwun pamit. Yo, Antasena sing ati-ati. Mbah Fatih, aku njaluk pamit ya. Inggih nggih ngatos-atos. Simbah Durna aku nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Eyang Premban kula nyuwun pamit. Ya, Pancawala. Ora sandadak kuwatir mesti kelakon dadi ratu ning negara Ngastina nggih Pancawala. Inggih ngestaken dawuh kula nyuwun pamit. Yo sing ati-ati. Wah Mandura kula nyuwun pamit. Yo Pancawala aja kaya bocah cilik.
Eyang Pate kula nyuwun pamit inggih nggih ngatos-atos. Wis Pakde simbah sekecake lenggah aku tak metu karo kakangku Pancawala tak antene alun-alun. Iya Antasena. Kula Prabu. Wonten dawuh Yai. Nggih muti lamban kados mekaten menika kados pundi jagat Dewa Bathara. Kula mung sumarah dhateng Paduka. Yai Prabu Ngastina. Awan wonten dawuh. Kula nyuwun Pancawala Antasena dipun damel wangsul wonten Garing Amarta. Sampun ngantos damel goreh raos ing manah kula. Kula Prabu Baladewa. Kula nyuwun pemanggihipun Kula Prabu menapa pantes ing atasipun bayi wingi sore badhe ngambil kedatone Ngastina. Nyatanipun menika negari boten wujudaken satunggiling barang tekadipun suwun ngambil menika boten pantes. Yai, menawi perlu kula ingkang badhe ngemutaken dhateng pun Pancawala. Estunipun kala wau kula badhe ngemutaken namung ngemuti bilih menika wonten ing pasewakan. Mangke mindak ndadosaken pasulayan boten prayogi. Kapasrana dhateng Raka ing Mandura. Kula ingkang badhe damel srana supados Pancawala lan Antasena mundur saking negari Ngastina. Matur sembah sewu nuwun paman wonten dawuh menawi ngantos Pancawala lan Antasena menika mangke berguguk muda wadon boten purun wangsul kula semanggaken dhateng Paman Harya nun inggih ngestaken dawuh Baduna wonten dawuh Nger menawi wonten akalipun kula pasrahaken dhateng Kurawa nanging menawi wonten akalipun sumangga bawa baring Sukalima. Oh nggih ngestaken dawuh nyun pamit madal pasilan. Dimas Kartomarmo wonten timbalan budhana kang padha sebo jeneng ingsun arsa kundur kedatun kawula nun paramadal pasilan nyun tambahing pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik Kartomarmo. Tututi lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya Onanggono magawiya kelari rowang bang Antasena Pakde Kartomarma ya. Ayo kowe gelem bali ora? Aku kon bali mergane Pancawala Kandanana. Najan kuwi kadhamu tuwa nang ora pantes lamun kepengin nyilih negara Ngastina. Ngerti yo? Lamun negara kuwi ora disilih-silihke dening sapa wae ing mengku bawat perintah negara ing Ngastina. Kuwi Kanjeng Prabu. Yen kowe ora gelem semingkir apa krakon Kurawa wong atuhmu tegel karo kowe. Tak ajangi jembar apa Pakde. Nek Pakde niat arep gawe rekoso utawa arep ngundurke Antasena, aku rupak wani jembar wani. Nek nganti apa kang dadi penjaluke Kakang utawa gegayuhane Kakang Pancawala ora kelakon, dosa nek nganti Antasena ora iso mbedah negara Ngastina, iso mujudake gegayuhane Kakang Pancawala. Yen ngono kowe wani karo wong tuamu para Sata Kurawa sing tawet dene apamu ora minggat karep aku tibantangan pecah siramu jajal-jajalan Pakde menang sapa anak karo wong tuwa.
mati kowe. Ayo. Matno sastra sing ora apa-apa. Oh. Wah. Oh. Cocok tumbak jebol dadamu waras. Mati. Balik. Swatama iki jangkar karo wong gerang, ora usah ndadakku kian gunem. Ayo, ora menehke negara Ngastina. Wujud apa wae tak wujuti, pecah dadamu ayo. Ketokno kasudibianmu, Asatama mati. Pakde Durmagati, Antaséna. Mumpung iki dulung patya gegel, kowe mundul. Mundur piye? Mundur ora can njaluk negara Ngastina. Nek kowe pengen negara tak bedahke, tak bandane latune ning aja Ngastina ya nggih, Cah Bagus. Pokoke Pak kakangku, Kakang Pancawala nek ora negara Ngastina dhewe emoh dadi ratu. Ora nek Kurawa kuwi negara Ngastina. Aja maju jen, Pakde. Kon ngrubut Antaséna. Anak Werkudara kalah karo Kurawa, meguru karo Kurawa 20 taun. Wah, kowe iki pancen ngeyel. Kowe ngerti oleh aku sapa? Pakde Durmagati. Nek liyane tok anggap enteng lah masalah, nek aku aja tok anggap enteng le. Ayo, matno sastra jendramu, pecah jajamu. Yo, tibakno. Hai! Wah! Bajikul apa-apa. Edan. Modal. Ayo, nggawa gaman. Oke, tunggu sini. Baca sirahmu. Nek nganti tatu aku meguru karo kowe. Matek kowe. Modal kecangkel ra kowe. Wah. Edan gak apa-apa. Bacok benduk sirahmu Dewana. Wah! Wedan. Glaji ndasmu. Tibakno. Asem lah apa-apa. Antaséna? Oh. Aku wong tuamu. Aku pakdemu. Ning nganti aku kalah kowe wilang bebalang ayo. Kowe bayi wingi wani kalau pakdemu sing tanggo gamane apa? Kowe cengan menang kalau pakdemu bumi langit tanggep.
Ayo le, krayak le, krayak le. Ayo aja maju siji-siji. Krayak Gerantasena. Aduh, aku tobat ngger. Antasena aku wong tuwa aja mbok kapak-kapakke. Aku wis kapok tenan. Mbah Pate. Apa? Ayo linggo sing apik. Engko ditonyo. Ora. Wis tenang wae ora. Aku ora cengkiling. Tenan. Tenang. Aku wedi tenan aku. Aku tak takon diwangsuli ya. Ah iya. Sing ngetapke Kurawa mau sapa? Aku. Sing ngakon Anak Prabu Duryudana. oh Dawuhe piye? Kon mateni kowe. aku nyatane ora mati ngene kok. Berarti lengane isih akeh. Lu ngopo padake sentir? Udu aku lho Antasena, aku tobat tenan. Aku aja tok kapak-kapakke ya Antasena. Wis ngono wae nek takon wis tak wangsuli aku tak bali rono. Bali piye? Kowe dadi pesakitan, kecekel ning tangane Antasena ora entuk bali. Aku mbok tak bali. Aku tak bali ya. Ora entuk. Nang kene wae. Engko nek nganti aku konangan anak Prabu Duryudana darani rundingan karo kowe. Rundingan yo ora apa-apa. Men dipecat lemu dari pate. Aduh. Aku tak mulih rono. Pengen mulih rono, Pengen. pengen slamet. Pengen. Nek pengen kena bali rono ning ana syarate. Syarate apa? Syarate kowe nek tak undang Sengkuni ngono le wangsulan dalem Pak Guru ngene ya. Isin aku. Wegah aku Antasena, aku ki wong tuwa. Gelem ora? Ora gelem tak kepruk watu ndasmu. Ya wis, gelem. Ya, ngono anggere kowe ora wangsulan ngono ki tak ajar kowe. Iya, iya. Sengkuni Dalem Pak Guru. kelas pira, Lik? Kelas 6. Wis tuwa kok kelas 6 Nunggak ping 8. kok nunggak terus ngopo mergane? Isin aku. Isin kula Pak Guru. Ora sa isin. Kula nakal. Oh, nakal. Nggih Pak Guru. Ngopo kok ra munggah? Nginjen roke Bu Guru. Nginjen roke Bu Guru. Nggih Pak Guru rok di PP kok Pak Guru. Oh, tak kira nek lagi mulang. Mboten wonten. Nek nginjen rok di PP ki weruh apa? Weruh jepitan. Jepitan Pemean Pak Guru. Mumpun nggih Pak Guru, mumpun nggih. arep endi? Ajeng wangsul. Pelajarane pun telas. Kena nandhake murid sing pinter bali karo nyanyi. Mboten bisa Pak Guru. Kepruk watu sirahe. Iso ora? Saged. Saged. Ya wis gawe nembang. Gawe wis saka kene tekan kono. Lagune napa, Pak? Terserah manut kowe. Pak Guru ki seneng nek murid iso nembang sing lancar. Isin Pak Guru. Ora sa isin ora apa-apa gawe wis. Gawe nembang. Ndang. Mentak. Ya wis apa-apa. Mentak. Sing lancar, ora lancar sabet garisan. Nggih Pak Guru. Karo ndono
Nambang ning nek mandeg tak bandem watu kowe. Nggih. Mentok. Mentok. Tak kandhani Pak Guru. Ya. Iya ngerti nek mentok tak kandhani. Tak kandhani. Wong rupane Pak Guru. Oh tak ajar kowe. Mboten Pak Guru. Bandem saka kene. Sini. Angga aja ngetak ana kandhang. Wae. Dik Patih. Sampeyan niku Patih lho. Patih ki wong nomor 2 teng negara Ngastina lah kok mentak. Apa ora isin ditonton kawula semenake? Tak kandhani mengrupa. Dik Patih, sampeyan niku ora kaya ngono kuwi to. Ah, kula isin, kula niku pendhita. Kula niku kanca sampeyan. Lah kok dadi sampeyan nyanyi mentak teng iki ora ya kirang-kirang to Dik Patih. Tak kandhani mung Dik Patih, aduh. Mbok ampun kaya ngoten ta Dik Patih. Mentak. tak kandhani mung rupamu. Kula ditutuki Antasena kon nembang. Oh, kula ketiban watune ya kok melu nembang iki, Jan. Ku karepe dhewe ra. Mentak. Ana wong tuwa-tuwa kok ora ngerti isin. Tak kandhani. Man, sampeyan niku wong gerang lho. Nyanyi turun dalan sak penake dhewe. Mangrupamu aku ora iso meneng dur. Anggere meneng dibandem mangrupamu ange sini. Ah, tur sarana lho wonten dawuh. Maju ya Cah Bagus. Maju, Antasena Patenana. Mentak. Kowe kok gek maju tur sarana? Musuhe Antasena pateni. Mentok. Wis pokoke wong telu menangon mentok kabeh. Oh, Ndrawasi watune wis digdaya lho. Ing atase ming dibandem sing didhawuhi Paman Patih Sengkuni kok kula sampean ya melu. Ora. Gugu karepe dhewe ora mentok. Oh, pancen yo edan Antasena ki yo pinter tenan kok. Watu dijo pajakku kok aku anggere ketiban watu kok iso mentak-mentak. Lah nggih, kula yo gumun kok. Kula kok yo iso dadi ketiban watu kok yo iso mentak-mentak. Mangrupang. Oh, nek ora ngados kok segar kosone mboten adoh. Oleh bantum saya banter. Aku yo gumun lah kok dadi daya temen. Mangrupang ayo kula tengah-tengah. Oh, iki nek ora ndelek rekoso ngrekoso ora mboten ndelek soalé. Munyok. Oh, manus maning jajanan sekretaning bawana. Iblis anak Antasena tiban cundha manik mbok dadi ngomake. Antasena ana dewa welas, Mbah. Lah kenapa niku dadi paling cundha maning kok ora apa-apa? Lah iki cundha maning. Aja mati aku. Wah, panus maning jajalan sekretaning bawana iblis anak. Wah, menungso ra tatanan. Antasena malah gawe geger negara Ngastina. Lengger, kena tak kandhani apa ora? Ora kena tak kandhani. Awakmu mentolo karo kowe glandang nang lomba dadimu balas. Wah!
Lu sekaras. Lele iki nenggolo kok marane tangan kowe piye? Nenggolo iki ampuh. Nek nggo mateni wong rada dosa ki ora gelem mateni wae. Lho, nyatane tiba ning tanganku. Piye? Lho, iki pusakaku. Lah iya aku ngerti arep piye. Tak jaluk. Amah. Lho. Komo piye? Emah kuwi nenggaraku tak jaluk. Ora bakal tak paringke, to tak caoske Siwa Mandura. Ora bakal tak caoske Siwa Mandura, Siwa Baladewa. Iki wis ning tanganku. Tak jaluk Antasena. Ora tak jaluk, ora. Mati aku. Bubar maut. Siwa Ngastina golek papan pendelikan. Siwa Mandura mlayu, Durna mlayu. Lah iki nek nganti suwung Ngastina, mongko kakangku Pancawala kepengin dadi ratu ning negara Ngastina. Lungguh dampar tinggalane Kanjeng Hyang Prabu Pandhu, tinggalane Kanjeng Hyang Prabu Sentanu. Jarine sing dilenggahi Siwa Ngastina kuwi dampar tiron. Monggo nek aku ora nyekel salah siji kami tuwaning negara Ngastina, ora ngerti apa syarate, sengkune cegate kaya. Wah, Antasena ngamuk. Anak Prabu Mandura mlayu, anak Prabu Ngastina mlayu. Kakang Penemban Durna ya mlayu. Iya aku nek ora mlayu kecekel Antasena mesti diwirang-wirangke kon nyanyi mentok-mentok. Apa Pak Guru? Arep nendi? Ajeng wangsul. Arep bali kok malah dolan. Kuwi murid apa kuwi tak takon? Murid sae Pak Guru. Murid apik dengkulmu mlocot kuwi. Ayo Mbah, iki ora guru karo murid, denguk sing apik. Nyuwun pangapunten, Ndara. Ndara sapa? Ngaku putumu kok Ndara. Ora usah kuwatir. Aku tekan kene iki nyekel kowe ora takon ngopo-ngopo. Lah terus Simbah Patih sing ngerti kahanan sejatine negara Ngastina. Nggih. Siwa Ngastina kae lenggah dampar tiron to, leres. Lajeng sapa Mbah sing kira-kira iso ngerti aku apa Kakang Pancawala kuwi pantes lungguh dampar keprabon sing sejatine sapa? Ngastina menika nggadahi pusaka wujud gajah. Inggih menika Kyai Antisura. Kyai Antisura menika ingkang ngertos sinten ingkang benjangipun saged lenggah dampar keprabone Ngastina. Menawi jengandika Angger Antasena kepengin mbuktekaken monggo kula beta kula kanthi sowan wonten wantilanipun Kyai Antisura. Terus mangke panjenengan nyuwun priksa kalian Kyai Antisura ingkang ngraka Angger Pancawala lan panjenengan menika pantes napa mboten lenggah dampar keprabone Ngastina. Mangke menawi pantes tartemtu Kyai Antisura badhe nglenggahaken Angger Pancawala menapa Angger Antasena. Oh ngono, Mbak. Inggih. Yo, tak tutke kaya ngapa? Kanane Kyai Antisura monggo kula dherekaken. Iki po Mbah? Nggih menika Kyai Antisura. Terus carane piye? Monggo salah setunggal entasipun wayah kula Angger Antasena menapa Angger Pancawala. Kula aturi munjuk atur ngersanipun Kyai Antisura jer menika gajah pusaka. Kyai Antisura mugi parenga animbang tuwin analiti dhateng ingkang wayah. Kula turasipun Pandhawa menapa kula kedunungan wahyu ning ratu menapa mboten upami mekaten monggo kula aturi anitik dhateng jasad kula.
Pantes lan botenipun kula menika lenggah dampar keprabon sejati wonten negari Ngastina ngaten nggih. Tansah marpamoring sukma sinukmaya sinukmaya winaya ing asepi. Nuwun sewu Kyai Antisura. Kula pun Pancawala putra sinuwun Prabu Darmakusuma ing Ngamarta. Jernyatanipun Ngastina menika estunipun kagunganipun punden kula para Pandhawa. Monggo kula menika turasing para Pandhawa turuning Pandhawa 5. Mugi parenga paduka anitik dhateng jasad kula menika pantes lan botenipun lenggah dampar gading negari ing Ngastina. Menawi tetela sampun pantes tu entrep kula lenggah dampar keprabon ing Ngastina, monggo Kyai Antisura kula aturi badal saking wantilan nglenggahaken ingkang abdipun Pancawala wonten dampar keprabon ing Ngastina. Kyai Antisura Jumangkah Hanggro sesumbar lindho bumi gunjing kumaluduk kundur katup ingkang sekawit kendel trale wiwit dipun obahaken suku dipun obahaken mangajeng mamburi satemahku mrenceng konang rante saya dangu saya banter nggih ngobahaken trale suku den sendal rante pedhot marandene ora nglenggahaken Raden Pancawala Raden Antasena mlayu manjing alas Sang Antisura. Menawi mekaten nyata nuwun sewu lho. Panjenengan boten kedunungan wahyu ning ratu ketitik Kyai Antisura boten mailu aturipun Raden Pancawala. Malah mlajar mlebet telenging wana. Kang, aja sedih hatine, diterima-terimake. Nek Kakang ora kedunungan wahyu ratu, aku ora kedunungan wahyu ratu lan aku karo Kakang ora kuat nunggu dampar, ya wis dadi pestine sing gawe jagat. Iya Dimas Antasena sak banjure piye? Apa kudu bali marang kasatriyan rasah? Tetep nang Ngastina. Ngenteni baline Kyai Antisura mesti kae mboyong wong sing bakale pantes lantrep lungguh dampar ke Prabu Ngastina. Ngono Dimas ya. Lah kula pripun? Kowe tetep dadi murid. Oh inggih. Mentok wis nyanyi wis. Oh inggih ngestaken dawuh. Pokoke nang Ngastina Simbah Sengkuni tetep nang Ngastina. Janji kowe lunga saka Ngastina tak goleki, oh tak ajar dhewe. Oh inggih, ngestaken dawuh nggih, ngestaken dawuh. Sewu yang ndadosaken kagiat rasing manahipun ingkang wayah jengandika Kanjeng Hyang janur gunung kadingaren rawuh wonten ing negaring Traju Trisna ingkang wayah pun Stijo Buma Narakasura ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Hyang gandhak mlaguduk sualu kembal semerante hawela nggih ger wayah Mas sinuwun Prabu Stijo Buma Narakasura kula tampi akarya bapa raos manahipun ingkang bapa ing Saka Lima. Namung parenga kula ngaturaken salam taklim kula katur nggih wayah Mas. Nggih Kanjeng Hyang. Kula tampi akarya bombong raos sing manahipun ingkang wayah. Wonten menapa dene janur gunung rawuh jengandika Kanjeng Hyang wonten ing Traju Trisna Hyang. Menika ngaten nggih. Wayah kula Prabu Stijo Buma Narakasura estunipun anggen kula kejarang-jarang prapta wonten negaring Traju Trisna menika mboten kanthi kasengaja jalaran mugi andatos ing kawuningan bilih negaring Ngastina dinten geger sabab saking menapa
mugi andados ing kawuningan mboten bab saking menapa awit saking tingkah polaipun inggih menika kadang sing ngandika wayah kula pun Antasena lan wayah kula pun Pancawala. Anggenipun Pancawala menika kepengin nyuwun ngampil negari Ngastina mboten kita ngomong sekedhap, anggenipun kepengin raosaken dados Nalindra. Kula nuwun sewu lho, Nggih. Estunipun aneh ing atasipun negari kok dipun suwun ngampil menika ora mboten nama saemperipun lan mboten nama saklimrahipun. Menawi badhe nyuwun ngambil menika mujudaken satunggiling barang menika tartemtu badhe dipun nampilaken. Nanging menika negari lho, Nger. Menika negari. Inggih. Satemah dadosaken geger antawisipun Kurawa lan Antasena. Krana kadidayanipun ingkang rayipun Antasena menika pancen kondhang bocah ndugal kewarisan, Kurawa bubar mawut. Nadyan ingkang eyang ing Sokalima majeng ing pabaratan ngasta Kyai Cundamane wadene Cundamane saged karebat dening pun Antasena. Anak Prabu Baladewa ugi semanten ingkang wayang Mandura ngagar Kyai Nenggala ugi karebat dening pun Antasena pekasan sakmangke sami kepelajar. Lajeng wigatosipun menapa dene Kanjeng Hyang ngantos dumugi wonten negari Trajutrisna. Jeneng menika sanes perkawis kula. Menika perkawisipun Ngastina kaliyan kadang kula pun Dimas Antasena. Kula namung badhe caos kabar. Nalika mlajar kala wau, anak Prabu Duryudana meleng kaliyan ingkang eyang ing Sukalima. Kanjeng wong Ngastina utawi Kanjeng Paman Duryudana paring dawuh menapa, Eyang? Ingkang paman inggih menika ing Ngastina paring dawuh, Bapak Durna, kula aturi pados pintos rayan. Sinten kemawon Nalindra, satriya, brahmana ingkang saged ngrebat malih negari Ngastina sakitanipun Antasena lan Pancawala mboten ujar mboten kaul tentu kula badhe maringaken negari Ngastina menika sak sigar semangka dhateng Nalindra menapa satria ingkang saged ngrebat negari menika saking tanganipun Antasena ngaten nggih ngendikanipun ingkang Paman Duryudana gat pasan niku Bathara panjenenganipun Hyang Durna menika mboten namung kandhek wonten ing pangandikan nanging kababar dados pakarti kula menika pendhita lho nggih. Kula menika mboten badhe wantun matur dura. Menawi ngantos kula wantun matur dura, tegesipun kula ngregeti dhateng jubah kula piyambak. Ngregeti dhateng kabrahmanan kula piyambak. Menawi delon katen, Eyang sakmangke sampun cetha liyapun Paman Ngastina, sinten ingkang saged ngrebat negari Ngastina saking tanganipun Antasena badhe kaparingan negari sak sigar semangka. Menika leres, menika leres. Menawi ngaten menapa ingkang wayah ing Trajutrisna pun Stija Bumanara Kasura dipun parengaken sabiyantu botrepotipun Kanjeng Paman Duryudana. Menika malah langkung prayogi mlajeng ngandika saged ngrebat negari Ngastina. Kula ingkang matur menawi negari Ngastina badhe kaparingaken Narendra ing Trajutrisna Prabu Stija Bumanara Kasura. Kula terima kasih kula ingkang badhe nglabrak Antasena ajeng ya. Ila dalah ora nyono babar pisan. Jebul bakal kaya mengkene kamukten sing kudu ditampa dening Kalindring Trajutrisna Prabu Stija Bumanara Kasura. Antasena, adikku dicah bagus. Yen pancen si Adi ngeman karo uripe si Adi, mestine si Adi bakal maringke negara marang pun Kakang. Nanging to si Adi ngukui negara Ngastina. Apa kira-kira si Adi keduga lan kuat ngimbangi kekuatane Nalindring Trajutrisna. Antasena, aku sing teka aja kaget, adikku cah bagus Antasena. Nuwun sewu Kakang Mas, ngantos bingung raos sing manah kula. Kakanthi paduka Kakang Mas saking jangkar bumi. Ngantos dumugi titik lenggan sakmangke paduka Kakang Mas Antarja dereng paring dawuh kalawan keng rayipun Bambang Irawan. Nedya tedhak dhateng pundi lan menapa wigatosipun?
Adiku diadiku cah bagus Irawan wonten timbalan pawarta sing dak tampa lamun adiku Antasena ndumbani kelawan kersaning Kakang Mas Pancawala sowan marang negara Ngastina ingkang wigati mung bakal nyuwun ngampil dampar negara Ngastina ewadene Kanjeng Prabu Duryudana ora maringake negara marang kadangku Antasena wis ditekadi ento bakal mbedah negara Ngastina. Mula wektu dina iki Yayi aja nganti siadilan pun Kakang keri ing gawe upama mengko Dimas Antasena bisa mbedah negara ing Ngastina wis sak mesti lamun pun Kakang lawan Siadi melu ngempek kamukten ngrasakake kamukten negara Ngastina Yayi ing Katri gumulung mangrempak ing wadya Kura reka giri ronanggana nanging menapa boten dados dukanipun para pepundhen dene Kakang Mas Pancawala tuwin Kakang Mas Antasena pepundhen kula nggadahi niat ingkang kados mekaten Kakang Mas perkara kuwi perkarane Antasena apa dene Kakang Pancawala sing wigati upama apa sing niati dening Dimas Antasena wis kelakon bedah negara Ngastina. Apa kowe ora kepingin yen to ngrasake kamukten negara Ngastina ing sejatine kuwi darbeking para pepundhen Pandhawa ingkang dikukup dening pepundhen Kurawa. Mula Irawan ora usah dadak walang ati. Hayo nusul adiku Antasena marang negara Ngastina. Ngempek kamuktening Kakang Mas Pancawala apa dene Dimas Antasena. Inggih, Kakang Mas monggo kula dherekaken bareng kalopun Kakang Yayi. Suwawi kula dherekaken Kakang Mas.